Wonten Jawa Bu Kulon. Dompet tulun baleke. Konangan wae ana isine STNK barang. Napa Dewa niku numpak kendaraan? Lho, aja tok sepeleke. Dewa kuwi ya nitih kendaraan. Kene baleke. Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon ngesak ora. Sembrana ora. Pun kula delok e wau. Iya. Saman kok nyimpen fotone bojo kula. Sing kandha sapa ora wae? Ayo. Ajar nang kene. Ora ngawur iki garwa ulun e padake. Wah, persis bojo kula e. Berarti garwane Pukulun Trada niku nggih elek. Ayo, Ben. Sing penting tresna kok. Matane wurdek, Ben. Ben sakarmu arep. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apal wantut babal. Ben ya Ben arep apa-apa Ben. Wis kono mangkat ulun kondur makayangan. Ngatos-atos Pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Pukulun Bathara Trata. Ya, muga-muga kasembatan panjangka kita ya. Sapa iki? Ana wong kok nganggo training tok. Atlet SEA Games 2019. Cabang olahraga sekak. Sekak kok nganggo training. Ndupang jaranku ya wae. Lho. Sapa wae? Prabu Kala Sereng. Iki menungsane. Lho, kowe sapa? Takon karo aku. Putrane Pukulun Bathara Trada. Ben ra ana wonge kok. Aku Sang Hyang Bagong. Sang Hyang Bagong, apa kowe dewa? Dewa gedhe tur dawa. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa kowe? Kala Sereng. Ngapa kowe trutusan tekan kene? Golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku klakon dhaup karo Dewa Drupadi. Iki malinge keparat.